apa ya? Gelut. Gelutnya rek ya. Ayo pecah don. Ulune tekok ndi-ndi ya? Mesak nek ciki ya? Delon, iko dengaran ya. Paling ciki iki sing reseh iki. Bejo turu diuleng-uleng maleng. Wis ora usah, Jo. Bene metu. Ayo ciki main nggih jabu ae ciki ayo. Ayo ciki. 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 Bejo benang buri. Tak gelem lepek gelisan ciki. Kok ana main nggih jabu kono nak. Main kono enggak gelem ya? Ciki enggak gelem. Iko lo Milo. Kana? Main nggih jabu kan ta? Gelut kowe to mesti reseh kok anjane. Enggak gelem. Balik nih Rono, saya dendam saya. Duh, dendam lo ya, bucai. Bucai bener main tau, saya dulu. Silahkan ulu ne. Ya sih, anakmu gelut kok jarne aja sih. Kok iso gelut, isu-isu? Eh, dengaran. Paling kok ciki sing ngerasah iki. Bejo diganggu paling. Dilon kandangi rupane sampean. Murat marit. Siapa sing nakal e? Ciki apa bejo mang sing nakal? Kok iso isu-isu bertengkar iki pagi-pagi bertengkar iki? Rebutan apa? Wis lali bejo seranganu. Ciki sik nguasi ae, bejone lali wisan. Ate nantinya jali. Bocah piye ta? Ganggu ayah ki rese. Ayah rese. Kok ana main gek mburi ae? Kok isone gelut ki lho. Hah? Pagi-pagi ki rek. Pagi-pagi sudah bertengkar. Nanti ya, dulinan kau nomor disapu mbak ayah. Ayahmu sih nyapu gimang taman nih. Kalau lu dulin dek kono, lu kan bersih wisan taman nih. Tamannya bersih wisan, kau nak bermain kucing? Orang gelut aja. Iku lambe olin lho, lan olin di olin. Loh, olin lho. Bu hamil. Ibu hamil rembes. Pagi-pagi ngejak main iki ya, Ndo. Wes. Kok isone iki mang gelut ki mleng nyapo? Teles lho delon dikocori Mbak Ayah. Kono rono, dulen kono. Iku mang cakur-cakuran paling ulune rontok kabeh. Ulune ciki iku mang mestine. Wong ciki iki gak sok gelut kok jaraki bejo ae. Hah, sing nantang iku ciki. Ciki nantang bejo. Bejone tidur mestine. Terus diuleng. Diganggu. Ya, Jo. Iki ya meneng ae babon iki anake gelut. Ciki ke anaknya Sifu. Pagi-pagi gelut. Sarapan gelut apa pagi-pagi. Iya, Jo. Nanti Ciki, Mang. Memang perkara apa tak tekoni sik. Bertengkar pagi-pagi perkara apa? Cik, berebut apa? Apa kamu yang jahil? Mestine ya ciki iki sing jahil lho. Lah kok iki ya nyokot iki ya, delon. Lho iki ulune bejo iki. Padha gedene padha gendute iki gelut sedilek ora kesel, eh? Kok isone lho. Padha gendute ngene kok gulat apa piye? Iya, seneng anak-anakmu sih, gelutan sih. Anaknya
Sifu. Dilatih kan anaknya? Kok dilatih malah garuk-garuk sofai? Iya, Jal. Aja gelutan ya. Delok catu ndak? Mesti kau wasin catu ki. Orang masalah lah garuk-garuk sampean. Kan anak timong, sengapi, aja oleh gelut, dituturi anaknya. Dituturi, dipengen gelut sih. Rek serana no, ayo no, dituturi alana lon. Pulang, bosen lo kan ngene iki lo bejo. Kayak gini. Di luar sebentar masuk rumah. Bosenan. Wis enggak usah gelut ya. Enggak boleh gelut-gelutan ya. Oke. Okay?